Putraku, anakku, Wikoyembo. Uringge, wonten di barengan aku panjengnya. Lan putra putraku kabeh. Pasirakan iki ingsun ora bakal dangu. Kepiye pawartane pakaryamu dhewe-dhewe? Anjing romo bakal nengenake bab anggone romo bakal ngayonake Dewi Danuwati ing Sloga Himo. Bekoyetmo. Piye nggih? Miturut panemumu sarujuk apa ora nggih? Wah, menawi kula to tansah sarujuk menawi ngaten. Menika nambahi kecatan, nambahi kawibawan, nambahi utara praja padukan. Putraku kabeh duweni panemu sing gesah kalawan kersanipun Rama apa ora? Kowe padatan ing gesah menika. Menawi kula tonge manut apa kersane teng Rama. Kowe piye? Lho. Sarujo. Weh. Kowe piye? Para para matur. Wajib-wajib. Matur apa? Menawi kula sarujuk nanging. Wah, mriku sewelepat jagung samudra pangaksami. Anggen paduka saged kasembadan menika. Langkung saged kasembadan nanging kedah paduka. Jaga stamina olahraga menawi badhe garwa enggal ing weteng. Ampun ngantos imun paduka menika dados rendah menggalihke bab perkawis menika le Rama Dewaji. Iki anakku sing pinter. Pinter dhewe kowe. Ngerti marmun barang. Imun. Imun iki sing dodol jamu kae. Imun naroh. Dudu. Kadek. Imun opo? Imun opo? Imun iki opo? Menika padatanipun imun tok. Kuwi opo meneh? Tegese kuwi barang ora ketok ning marai semangat. Imut-imut. Menika saged dadosaken kekiatan paduka. Kaya Danuwati. Iya. Imut nggih. Akeh imun. Iya. Kedah kesempatan. Yen to ingsun bisa mbayangi Danuwati, kowe kabeh paring Rama ganjaran. Lho, sakmu. Kowe njaluk apa tak turuti. Loji cacah sewu. Apa? Loji cacah sewu. Sing sak madya wae. Kowe iki pantet. Jane kowe ojo nuruti. Mbok menawi kowe aja licari-cari. Menapa niku? Cari-cari oh cari-cari. Sing sak madya. Setunggal atus kemau. Loji. Nggih. Kuyut sik kurang lumrah. Badhe dados juragan kontrakan. Oh. 5 wae. Oke. Kowe apa? Iku. Lo cilok. Lo cilok. Lo cilok. Lo cilok. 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 Apa? Oh. Menika menika iku. Menika remenan kula. Cilok iki panganan apa? Nggih. Estunipun sami. Sami kalian padatipun. Apa? Gimana kok? Apa? Cilok. Cilok ini kan apa?
Kakak bagus itu pi. Senengane kaya. Lah sing ngapun manuke mawon to amat. Kowe apa? Koten. Kowe. Kula nyuwun Banuwati. Sapa nyuwunan? Nyuwun iki ndang rampung pun kesel tengi. Wong ngene pas sewakan aku. Harus kesel yo Kang. Kabeh putra-putraku. Iki. Tak dewi. Kowe kabeh supaya nembung Danuwati kinarya garwanipun Rama sing mandegani kowe pikoyo. Tembung sarana aris. Sarana alus. Ora dikepalingake. Colong. Dos kangen. Yen colong mboten dikeparengake pateni. Maksudnya sing nang entuk kene dipateni. Ana slaka iwo ya pikirmu iki saged tau kanjeng ya. Ekson bakal. Saken bunga yang manah kula Raden. Sadherekipun kula ngaturaken panuwun dumateng Raden Partakusuma. Pramila. Ing samangke kula suwun Raden Partakusuma mapan langkung rumiyin wonten ing Surabaya Raden.
Bali jeneng sira suwanana ing ngarsaning sun sejatine ana wigati apa kakang inggih kaduri uningo sinu ile negari patuku tinepung wakul naya mangap kating negari tawang gantungan sinu ger putraku nun kula wonten timbalan kalih. Tak kira jeneng sira iku krungu dhewe. Aja kaya bocah cilik gantine Raden Partosusumo. Apa kangge musuh?